Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Niki wonten jamaah ingkang tanglet inggih menika ngelampahi hukume Allah ingkang nomor 5. Kathahipun sakniki zaman pun akhir naik haji ke Mekah bila mampu. Ngoten nikah. Alhamdulillahirabbil alamin, di antara negara yang lain-lain banyak sekali haji yang anggotanya ikut naik haji orang Indonesia. Moko menika naik haji ini ada panggilan dari Allah, ada panggilan dari Rasulullah, ada panggilan dari malaikat Allah, ada panggilan dari laknatullah. Panggilan laknatullah menika napa? Secara akal menika naik haji adalah ibadah yang disuruh Allah. Nah nika nggih. Mokol sing panggilan setan naik haji menika terlaksanakan naik haji orangnya itu pakai uang haram, termasuk uang anakan. Moko menika kathah tiyang ingkang sanjang iku kaji olehne nganakno dhuwit. Ah ngoten. Opo kok gak dinggene ngarepe Mekah kono dadi ula, dadi kewan sing kewan jahat-jahat menika. Nah niku sampai enten sing sanjang kados ngoten krana singen haji singen. Lek mboten bener aja kalian yatra anakan kalian yatra sing menika-menika niat pun ten mriko elek langsung singen diazab dadi dengan Allah langsung ngoten menika. Tapi niki napa kok mboten sampai kados sing menika. Sing diadab langsung ten Mekah mriko dadi ula, sing diadab langsung ten Mekah mriko dadi nggih anjing, sing diadab langsung dateng Mekah mriko dados nggih kewan-kewan ingkang serakah menika nggih. Nah niku singen langsung kados ngoten. Lah sakniki mboten. Niku pun janjine Allah. Akhir zaman Islam menika akan hancur musnah hilang. Kenyataannya pun Islam di akhir zaman ini banyak orang-orang yang non-muslim masuk Islam termasuk melaksanakan ibadah haji mereka. Napa ingkang dimaksud datang Allah menika? Niku nggih, Islam akan hancur, Islam akan musnah. Sesungguhnya disitulah letak rahasia Allah. Islam hanya dijadikan agama saja, tidak dilaksanakan perintah-perintah Allah hukumnya. Nggih niku wau haji panggilan setan. Nika moko lek pun wangsul naik haji niku kupluk putih niku mboten lepas-lepas dugi sirahe. Baik di dalam rumah, baik di dalam nggih ten ngajeng-ngajeng mriku sampai wonten sing sanjang nyopo dengan nama aslinya. Hei si Budi ngoten mawon nggih. Niku jawabe mboten eco. Wah aku iki munggah kaji. Bayar larang-larang diceluk jenengku. Lah niku. Mongko dadi haji mika dadi kedoktok untuk ingin dihormati. Nggih, pun jelas niku haji ingkang panggilan setan krana haji menika nama aslinya kalaupun naik haji niku digantos. Niku nggih, moko menika nggih enten kenyelenan-kenyelenan ingkang nama. Nama asli Budi di mriku diganti Yasin. Lah niku nggih, moko secara tidak sadar maupun sadar yang niki kadang nggih ngeten. Ditimbali krana naik haji aku iki abah, aku iki haji ngoten nggih. Akhirnya enten sing sanjang enten sing guyonan ditimbali. Bah ngoten nggih, bang ngoten. Oh yo Basin. Lah niku. Krana asline jenenge Budi di mriku diganti Yasin. Akhirnya ten Indonesia dados perolokan diceluk Basin. Nah nggih,
Aba Yasin. Nah niku yang setunggal niku haji panggilan setan karena uang haram, uang anaan. Yang ini malaikat. Haji panggilan malaikat niko yang ingkang laksanakaken angsal panggilan malaikat niku ten mriko taat. Kados sak bener-bener perilaku malaikat ibadah nggih krana Allah sak temenane sehingga taat, gak mikir mangan, gak mikir rekreasi, ngelok sejarah iki enten lebete Masjid Nabawi. Niku sampai dipindah ten Mekah mriko. Niku mboten mikir napa-napa. Lah niku ibadah terus krana niki panggilan malaikat taat ibadah sak bener-bener enten ngene Masjid Nabawi lan Ka'bah menika. Lah niku nggih niku contoh salah setunggale sing mudah mawon naik haji panggilan malaikat. Panggilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan niku mriku nggih ngoten. Salat nggih taat. Niku sering nyeramai tiyang karena memang Rasulullah alaihi wasallam menika nggih perilaku kados ngoten. Nggih taat saat ibadah haji niku tiyang nggih purun nyanjang-nyanjangi tentang hukume Allah. Lah niku salah setunggale contoh ibadah haji panggilan Rasulullah. Nah panggilan Datuwah meniki napa? Nggih sedanten menika. Apapun gerak-geriknya yang dilakukan di hadapan Ka'bah maupun di sekitar Masjid Nabawi maupun di hotel tempat dia makan apa, semua dalam pandangannya adalah Allah. Maka hidupnya agak tenang, ketenangan diri di dalam hatinya tercapai di depan Ka'bah niku. Maka meniku salah setunggale contoh yang mudah ibadah haji dari panggilan-panggilan yang saya ucapkan tadi. Semoga panjenengan jamaah niki didadosaken ditimbali datang Mekah mriko oleh Datuwah Ar-Rahman Rahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niku wau contoh-contoh yang mudah untuk diterima tentang naik haji. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.